Demikianlah acara simbolis yang baru saja disampaikan oleh beliau Bapak Kepala Desa beserta Ibu. Kami sampaikan terima kasih. Untuk acara berikutnya yaitu acara inti pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk yang akan dilaksanakan oleh Ki Dayang Eko Suryo Sakrombongan. Ananging saderengipun acara ini dilaksanakan, saya mohon maaf yang setulus-tulusnya kepada Bapak Ibu semua. Mungkin dari awal sampai akhir saya banyak kekurangan, banyak kesalahan. Saya mohon maaf yang setulus-tulusnya. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu dan tempat kami serahkan sebelumnya kepada Ki Dayang Eko Suryo.
pasesaning Abathara jagat Pramudita kula ado sunawe cedhak sun rangketake yugaku bisa warna mestine ndadekno tuwuh rasa pitambuh apa marmane jeneng ingsun nimbali marang jeneng sira kula bisa warna iki Kanjeng Rama ingkang peterangan tansah ngulungaken jumbo kula tansah nilingaken karna kula ping dados sabaripun paduka Rama Dwaji semono uga pati kerta bangsa ana menun paring pangandika sinuwun kepareng ngani bali dhateng ing abdi kula kematian dadosaken pitambura sing manah kula binekan pradatan nimbali dhateng ing abdi kang samping putra nenggipun Biswarna tak gambarake kaya srengenge liring surya kang sedaya kulon jeneng ingsun iku Rukrasa lan Rumangsa dadi Nalendra njejeki negara Singgalapura wiwit swargi Kakang Rahwana ya Prabu Dasamuka sugenge Kakang Prabu Dasamuka tansah watak angkara murka budine Candala satemah negara Ngalengka dadi korban korbaning balane kandha utawa bala warna kang padha ngrencak-ngrencak awula negara Ngalengka satemah Prabu Rama Wijaya ngrekake para wadyabala nganti tumpes napis kaya babadan pancing temah negara Ngalengka dadi telukane negara Pancawati sareh ning jeneng ingsun dipercaya dening swargi Prabu Rama Wijaya supaya ngasta keprabon mula negara Ngalengka dilih jeneng dadi negara Singgalapura kuwi nggih menanten kang diwaji nanging nggih gandeng pun bapa kuwi rumangsa wis sepuh teges sepuh asepe kudu ampuh teges tuwa wong tuwa aja diarani wong tuwa tuwas tuwa kaken dina wong tuwa muka kean umur pun bapa wis ora kerasan urip ana ngalam donya wis ora kesengsem ring gebyaring bondo donya derajat lan pangkat jalaran krasa rumangsa urip saka sapa sawise urip arep apa sesuk baline marang sapa sangune apa urip paringe Gusti kang nyipta jagat lantarane katresnaning bapa lan biyung bisa mujudake punang jebing bayi sawise urip arep apa nindakno marang darmane manut karo kabisane dhewe-dhewe yen wong tani piye carane menggalihake tandurane iso subur yen para guru utawa dwija piye carane ilmune bisa piguna tumraping para siswa utawa para murid yen para punggawa utawa para pejabat kepiye carane negarane diparingi tata titi lan tentrem reneng pun bapa wis tau nampa piwulang luhur murih nentremake negara syarate dadi ratu kuwi siji gedhekake marang kawigawan kaping pindho ratu kudu bisa tumindak wicaksana kaping telu setusa lair lan batine pungkasane dadi ratu syarate kudu gelem tumindak jujur kados pundi do Kanjeng Rama kula menika rumaos spesi jubluk kang sarta cuntung ing babagan seserapan wibawa nggih
Sipating ratu kudu gedhe pangaribawane. Ing pamrih dimen disengkuyung kawulane ning sak bisa-bisa tuwing kawibawan aja mung karana diwedeni, bisa tuwing kawibawan karana ditresnani karo kawulane. Muli bisa ditresnani dening para kawula, dadi ratu tumindake kudu wicaksana. Deripun wicaksana menika menapa sinuwun? Dadi ratu kudu iso tumindak adil. Ora kena beda-bedake andhap asal luhuring derajat. Wong sugih ya dirangkul, wong mlarat ya dirangkul. Kabeh kudu direngkuh. Jalaran ratu kuwi minangka dadi pengayom. Sing abang, sing biru, sing putih, sing kuning, sing ijo, kabeh kudu bisa manunggal tetunggalan, aja nganti padha cecongkrahan. Kuwi sifate ratu. Sawise bisa adil, kudu sentosa lahir karo batine. Sentosane lahir awake kudu waras. Mulane nglakonana olahraga jalaran. Olahraga kanggo srana nyempurnake marang jejibahan kang wis disampirake. Dene kaping pindho sentosane batin. Jenenge wong dadi ratu dadi punggawa kuwi kudu waspada. Ngerti krenteking para kawula, ngerti marang penjaluke para kawula ing karang pradesan. Mulane syaraté kudu seneng medhun ana karang pradesan. Aja le medhun ana karang pradesan nggih punggawane mung ngagi duwe butuh. Nek wis keturutan sediane ora gelem ketemu karo wong cilik. Iku jenengane gelem nangkane moh pulute, gelem jamure moh watake. Mbok yo kelingan, biyen nalikane kowe disengkuyung dadi ratu, abedino iki kepengin ketemu karo wong cilik. Ning nyatane bareng wis dadi kok yo lali karo wong cilik. Iku sing jenenge wong kang ora tanggung jawab marang kang dadi kewajibane. Inggih Kanjeng Rama. Banjur pungkasane nggih kepengin negarane tentrem syaratnya dadi ratu kudu bisa jujur. Kanthi dasar wikawiku sabda Brahmana Raja. Sabdaning ratu pendeta sekecap ora kena wola-wali, ajining diri saka lati, ajining salira saka busana. Wong arep pangkate dhuwur nek ngendikane mansa menclik, sapa sing arep ajine? Ibarat kebul daduke menungso ngendikane kula mula bisa warna kuwi pantes nglengser marang keprabonipun bapa. Dina iki panguwasa praja negara Singgalapura tak paringake marang jeneng sira. Pun bapa bakal mundhut pamit jalarana pendhita kang lagyung sanggrah ana gunung Kesa tawa gunung Kutarunggu menang pemarep begawan Kesa Sidi pun bapa nyedhakake marang Gusti kang cipta jagat. Mula Prabu niki tak pasrahke marang jeneng sira kula. Kanjeng Rama. Menapa kula menika pantes sinambilan pangkat derajat kang sarta ngembani para kawula pun bapa percaya. Aja ngasulah. Ning kene ana patih Kertaboja kang minangka dadi Kertawendana. Kertaning Sakti Pendana Gajah. Yai Mati kula nuwun paring pangandika. Anakku lanang arep dijeneng arep dikubur tak pasrahke marang jeneng sira. Bagune ingsun bakal lengser ke Prabon. Negara iki tak pasrahke marang anakku lanang. Bisa wae. Nggih, Kanjeng Rama.
saking negari Singgalapura Prabu Gunawan Wibisana segara sidang pasutunggal pemeti baban Wiwaranama pisesa marang Pancandra Pancalima ndrangenaken nyuda pandhala nyuda pangucap nyuda panggandha nyuda pangrasa mandeng pring pucing brana ketawisian nirbayang maninggal baya pepenget timbuling gerjita sumedha ambirat nafsu matang perkara sagedipun gambaraken mijil wonten raseksa cacahipun wonten sekawan saking angganira Sang Wibisana menika wujude hawa nafsu matang perkara supya amarah halamah lan mahina semeder kaya halilintar suarane
Kadiwase saning Bathara Jagat Pramudita. Sedulur papat. Supiya, Kakang Gunawan nimbali marang adi mengku Ditya Kala Supiya. Aku klebu sedulur papat kang pengarmane olah kabirae. Utawa andum katresnan. Jalaran nafsu Supiya kuwi warnane kuning. Mulane Kakang Gunawan sampun-sampun weruh ana wong wedok ayu banjur kependhut. Sing bayu karo Kakang Gunawan kuwi sapa? Aku Ditya Kala Supiya, Kakang. Apa menene weruh sinden rondo banjur kependhut. Aku sing bayu karo kowe, Kakang. Kowe ana fakku kok katimbalan Kakang Gunawan. Yai Amara bojring merap toko gelap bislana lagune jering. Gunawan nopo aku nafsu amarah. Pekaremanku nafsu. Apa meneh ana wong sing wani ngrasani elek karo aku. Mulane tukang dadi angkara murkamut jalaran kedayan saka nafsu amarah. Tur meneh aku kuwi bisa dadi kandidat tumrap uripmu, Kakang. Ya nafsu amarah ya. Lan kadangku nafsu halu ama. Aduh kepiye dulurku Gunawan. Aku nafsu halu ama wujudku ireng senenganku mangan sing enak. Ngombe sing seger tuwake marang katidan lan terusan satemah lestarine uripmu ana apa Kang lan adhiku Yayi Mutmainah Kakang aku nak nyuputi wontenku jujur ora tau gelem goro malah kalamangane aku dilomboni wong yang manut bae pasti tak badan dilomboni nang tikus ya manut bae wong jenenge nafsu dunia wong urip kudu dinyambat jenenge Mutmainah iki kudu bisa nyenger karo nafsu liyane wong mendelak kaya ngapain dilomboni ya manut bae ya sedulurku papat gawa nafsu kang patang perkara ndadekno kawruhanamu. Pun Kakang iku anggone jengkar saka ing praja Sindela katemben pasrah keprabot kalawan yugaku si Bisawarna. Gandeng ingsun bakal ngangsu kamru karo pendhita ing pertapan Gunung Kutarunggu menangka parab begawan Kesa Suci kang jarene bakal mejang Mahyu Mahkudarama. Mula Kang Jogo nafsu patang perkara tinggal kabeh aja melu karo aku. Gelem nangkani mau pulute. Gelem kepenake ora kasane kene ngapa nalikane urip kok tak bayu dening aku ning bareng kowe bakal bali ngalami kelangengan aku rentuk melu. Aku melu, Kakang. Aja kaya ngono, Gunawan. Kowe duwe kerosan, kowe duwe kadigdayan uripmu bisa keturutan aku sing bayu karo kowe. Kene ngopo bareng bakal bali ngrasane Gusti Kang Maha Suci, aku ora diparengake melu. Pokoke aku kudu melu. Kudu melu ning ngene lombo. Kunyongane di lombo. Kowe yo ngomongin mengaring sareng wit ya digawa ngrawal lo. Kowe di lombo, kowe uripe Kakang. Uripe nak kepenak baju dari Nabi Mutmainah. Bareng-bareng balian ki nanging Gusti Kanjeng Tot ya kan kudu ora melu, pokoke kudu melu. Yayi yen pancen si Adi melu kuwi mung arep ngribet-ngribeti marang pun Kakang. Ora bisa. Aku kudu melu. Ora entuk tak dugak-dugak dadi apa kae Kakang. Kudu melu pokoke. Awan.
Suarane makantar-kantar Prabara wawalikan Winali rasane ngatiku Kang aku ora entuk melu aku nelongso banget lho Kang aku ora entuk melu kuwi jenengane ora tresno karo sedulurmu Kakang luput apa Kakang menika aku ora entuk melu kok ya ayo urip bebarengan mati ya sang jugan sak luar terus nyureng melu Kakang Ane kulo yang dia kekarapan aku magu yang nurut ini nyatanya orang sih melu jadi si Adiojo melu jadi urak gawir Ridu marang angguripun Kakang bakal suwane narasane Gusti Kang Maha Suci pancen bener ngendikaning para winasis sing jenengane nafsu kuwi ora iso dipateni patining nafsu bebarengan kalawan menungsane mumpun Kakang iso paring lantaran marang si Adi lantaran sing kepiye Kakang lantaran kepiye Kakang yen si Adi sing kepengin kenyam kalawan kakungkene kadunyan pun Kakang iso paring gegambaran nitisa marang satriya saka Madukara kang kondhang lanturing jagat nitisa marang satriya Madukara kang kondhang lanturing jagat aran Raden Janaka ya risang danang boyo ya Bambang Permati ya titenane apa Kang titenane Janaka kuwi kaya apa Kakang titenane Janaka kuwi kaya apa Kakang apa kaya Immanuel apa kaya Kanjeng ning Bangus titenane Janaka yen ana satriya diderekno ana kawan catur kuwi Janaka yen pancen kaya mengkono Kakang apa sing dadi pitulungmu aku njaluk pamit Kakang boleh Raden Janaka iki para kawan ayo boleh Janaka ayo boleh